pas jengkel. Mainan dokumentasi ini. Anak wite gayam. Gedang. Selamat pagi teman-teman petani dimanapun Anda berada. Ini hari ini kita melihat ibu-ibu yang sedang jengking lagi ini. Hari ini berkurang lagi sehingga yang tandur cuma 3 orang. Kemarin anggotanya 6 orang. Hari ini berkurang lagi. Sebetulnya kurang. Nah, itu kurang. Engko mbok, kamu ya nyusul? Ya ora kok engko sore iki. Oh, tekan sore ya. Tekan sore. Esuk karo mbai. Oh, njur. Cuawan nang Rewang ya. Wong papat, ora pas. Wong papat, sebulane sing teko wong. Telu. Esuk-esuk wong nangganku. Ra iso. Aduh, nggak bisa mangkat. Iya, sing dikemateni. Kalau ini namanya tandur tanam mundur. Nek kemarin tandur neng maju karena digaret. Nah ini pakai blak ini. Tuh blaknya pakai bambu. Ini wartawan sawah iki. Ini sawah wartawan palsu ini. Sing syuting mbok nah kae. Wah, wis kok dibedino kok sing syuting aku. Ya men kondang e kok. Ben kondang tekan Jakarta. Teman-teman kok ya ora men aku kok ya nang. Ayo teman-temane dile nyuting. Ini tanamnya padi mapan. Jaraknya 30-30. Tidak di legowo ini. Kalau 10 tahun yang lalu jaraknya masih 20 cm. Tapi sekarang 30 nek nggonku ya ana ya 20. Nek bapak ki paling minim 22. Nek bapak minim umur dhewe. Minim 22 nek bapak ki. Kebae 18 bapak 22. Engko nek wong-wong ngetutke 22 bapak selawe. Saiki 30. Wong-wong wis 30. Aku ya ora melu 35. Nah, 35 ana lho, kae. Pak RT kae. Pak Irin, 35 ya apik kok. 35 ya apik tur dilegowo. Gawe dhewe mbiyen. 35 isih dilegowo. Ya apik hasilnya. Ya mek sing ra kulino ketok ngoblah-oblah eman-eman. Saiki barang sudah 30-30 rak anu to Sen. Wis sudah meneng wae to. Tur nganu to. Saiki 30-30 iki ketok kaya wis umum wis ketok anu apa? Ciut. Kita ciut timbang dhek mbiyen ana sing 30 ana sing 18 ana 20 ki 30 ketok ngoblah-oblah ya. Barang umum 30 ya nganu e. 30 kita biasa kita ciut. Orang muni ngoblah-oblah. Selawe. Selawe 30. Selawe 30. Palane selawe 30 yo tandur selawe jaluk tengah dileti. Yo. Yo aku yo. Jane ngenku yo. Oh ya. Wis mbangane gawe blak manut sing tandur wae aku. Cenek ana dalane nyemprot ki. Penak.
Aku ingko nek wis lemu. Tempuk angel go liwat kok. Angel go liwat. Hai yo. Nek sik ra kulino ketok ngoblah-oblah tenane lete iki. 40 cm. Seket. Seket ki sedengan. Sing cerak legowo kuwi lemu lho parine. Jembari ses. Durung ya. Kono. Ngenteni winih iki ya. Dadi ngadani kae calon nggo wetan dong. Nek kurang. Nek kurang. Apa kok bali surup nyeng. Bangun bali surup arep weruh lor pager. Rawuh tandur ki. Rawuh. Rawuh srengenge ngomah ya. Uruwe mikur sawah terus ya. Nek tandurku musung tenan kok. Le menyang mruput ya. Mau jam pira le menyang? Jam 6. Mau kliku menyang ya tak pruput e mau. Batinku digaret e. Kok digarene melek kok. Wah, tenan sepur liwat. Sepure ra mandek-mandek gerbonge 50. Ra rampung setahun. Oh, ayo syukur. Sepure ra laren-laren tinggal lunga rak meneng. Ayo kok.